Do kumpul kumpul. Bendoro bendoro. Doareng delik kabeh iki rumangsane gayange apa wis rampung? Durung, Mbah. Ki jek ngetokke kae bocah-bocah ki durung guling-guring kan do gelutan. Mboke nyandi mboke iki randang teko-teko. Duwe open-open kok randang teko-teko ki nyandi. Ki do arek goleki pangonane dhewe-dhewe. Pak Guru. Kendang sing nganggo kejawen ndang karo kon foto. Kok karo ngenteni bendorone mboke iki alon-alon mboke. Alah. Mboke. Iya. Ngingeti apa mboke? Mboke ngingeti dhuwur kaene abang-abang karo putih-putih goleki bolone kabeh. Kaya nang jero montor abur ya, Mas. Heeh. Ya umpek. Padepokan Pratisi Kumbang Malam. Aku sering liwat ngarepan kuwi batin. Batin ini gong mlebu. Lagi mlebu iki, Mas. Padha. Sok kapan aku iso ndelok jerone ngono, kelakon tenan. Lah kene prambanane. Lah ya, ning gak iso mlebu. Lah iki rasah ning Yogya wis enek candi. Nang candi, nang Taraman. Enek, walah. Elok ya, Mas ya. Sae nggih, elok. Matur sembah nuwun, kula sakadang sedap malam ditimbali. Dening keluarga ageng Bapak Suparno. Bapak Suparno niku ingkang kagungan Kumbang Malam padepokan niki. Padha malame. Padha malame. Ya mung nggonku rombongane cah loro ngono ae. Nek kene ora. Monggo Mas Sri. Lah ndi iki mau yo dandan wedok celuk Mas sapa? Mbok, Mbok Sri. Lah yo aku mau kan Mbok Sri. Tak celukane loro-loro. Celuk ana loro-loro. Bareng aku mlebu kok malah do lunga. Lah iya. Sukardi. Iyo ii ya iyo. Kardi Rene. Kardi karo Hartono Rene. Gak krungu iki. Sukardi. Sukardi. Wah. Do ngombe sik mau. Silat kaya ngene kene iki nggon dedengkote silat kok kemayumu pencak banci apa ya menangan kowe iki kok banci apa ora nomor 1 2 3 4 Tarno karo Darmadi nganggo lagu do kaya ngono ae. Wis masuk kok isane kaya ngono ki apa ku. Yo. Tarno karo Darmadi rene. Hey. Hey.
abang kena napa kuwi? Nek teyeng. Ora, Mas. Nelem. Ndek nyusum tawon kae kekentup. Oh, kekentup, Mbok. Nganti abang kaya ngono kuwi. Terus apa neh sing keri dhewe? Bambang Rene. Kono gak iso ya. Wah! Iso cementer ana nunggu kenang-kenangan. Wong sirah nganti icul kaya ngono ki. Ngapa? Dodo gombal tek dadak di. Anjerone niku gombal tok e, Pak. Keri dhewe sapa? Oh, keri dhewe corong. Sarang Rene, reakan dah. Atur preso, domantin menjadi bening keluarga ingkang rawuh, ingkang gangguan rumah os kendaraan non polisi K7833 AWIF mohon digeser sautawis kagem para tamu. Matur nuwun. Joget iki mingkem ora mangap ngono. Tidak boleh mangap, baleni kok ngono. Ayo, ayo to baleni neh to, kono ae. Ah, kono ae. Ngece ora cah ngene iki. Mingkem iso apa ora? Iso. Lah kok mingkemmu angel men ki ngopo? Iso apa ora? Iso. Mingkem gerak. Tarang benah elek dhewe ngrekasake ya iki. Oh, kaya ngono cita-citane nyanyi Mbak Morris ngene iki. Lah untumu tok karo untune Mbak Morris regane larang kono koke. Arep nyanyi. Lha. Ora ngidap-ngidapke ngono. Ngati-ati kanggo ning kene iki. Kene iki gudange pesilat, gudange tetek bengek. Kowe mau clantasan teko ngendi-ngendi rung entuk ingon ndoprok golek ingon dhewe ngono kuwi ya patut. Mbok iki isin. Dikateke yen pengen iki terus ora bakal kowe tak jak. Ya. Nggih. Ayo Nduk, dijejer, dibeber mumung ketemu karo es masuk campur sarine Pak Darsono almarhum. Yo carang kono. Darmadi. Arno, Sukardi, Hartono, Bambang, Rodok Rono. Petuk kancane. Ketoke dhisik sopere lho niku pecah niku kernet dhisik. Ngetan Bali ngulon apa sadyane kelakon ayo Mas. Miring Mas Airas Bali ngulon apa sadyane
mboten niku carang niku wau. Mingkem, mingkem nggih Bu nggih. Mengken mangat mang ngomong kula nggih Mas nggih. Kula tak ngawasi liyane, mung gagas carang tok nentek wektune. Oh, saksi ini kau ngiringan kita. Ngetan Bali ngulon apa saja ning kelakon ayo mas. Mas, kecek miring mas, kecek miring. Jasasan kalau ada si mas. Angkat tengen, yo. Ahe, ahe, begagah. Jaran ya duk wik ini lah genah kaya ngono kuwi kurang deteng mendek ngisor sebok taleni rung dingi pedot mubat mabit nih kakak timun yo corong sing dadi ancere nggo conto iki mah Bambang wis sisa timun drame siap kancane nengen ngiwa dhewe iki konsentrasi. Lah saiki bandingane 5 salah 1 bener apa ya eneng kowe iki kok. Kulo lambemu mingkem mau kuwi. Timun. Jaluke ilmu sing diomah tak kon guwengke mbuh kowe engko. Ayo rada rene. Sing apik, awak karo kowe padu ae. Ayo Hartono kene. Timun. Ngendang dodo tanggamu kok ya. Ya sing joget iki bener 5 ngayal ambemu iki lho. Ora sebentar. Sigarane. Ayo bangun keluargane ayo Mas. Ayo Mas. Kijing miring Mas. Kijing miring. Ayo.
sitok. Sangka Bambang tak gentung bleng ngono ya jiro lu. Darmadi Sukardi nek mleset ning kelek iki lho. Kaya ngene didik botak ngoyak-ngoyak ae. Ya, 1 2 3. Baleni. Sing dhuwur kaya kowe nyolong pelem ngene tanggamu ngono kae lho. Yo, jiro lu. Hartono, hati-hati, sing penak sing demes. Masuk. Karang. Yo, siap. Corong. Dewe, ora kancane. Ya coba baleni. Nah, nanggap le Pak. Niki sementara nyawer sik nggih entuk apa. Masuk corong. Oh, sing marah iki kok, rong sing marah iki kok, sing urgen iki kok. Sing malah ngorjen. Kowe iki nek ra gila malah mapan iki atake. Atake ya lara atake. Jeleh melu wis masuk melu sedap malam seragame niningnya turah. Ngetan bali ngulon. Apa sadyane kelakon ayo ayo. Nyanyi saiki. Namo Luroji, peloke Mas. Namo Luroji. Namo Luroji. Pinter. Namo painem mbokmu no. Namo Luroji. Namo Luroji. Wedok kok ya. Nah. Jiro lumonem. Jiro lumonem. Luroji nem. 14. Iki ora matematika yo. Ki ngetes kuping kowe iki karo campur sari iki iso apa ora kok 14 rumasane. Bali. Namo Luroji. Namo Luroji. Ya bobrok iki lambene. Iso apa ora? Gak iso nak ngono kuwi kae. Isomu nyanyi ngono. Nyanyi anggere mingkem pros. Mikke digoleki nduk nyanyi Ambar karo Darmadi. Tarni rada rana, Tarni rada rana Ambar kene. Lagune lali janjine sesuai karo campur sarine pangripta dening almarhum bapak. Pripun, Mbak? Namo jo HP, HP-mu ning kono kok. Ayo dadamu suweli apa ayo?
Ora blok karo mboke, ayo. Ora blok karo mboke. Ayo keke, keke ora. Ora ngono kuwi aturane. Dosa lho. Rumahsane mung siji ning apa ya cukup didom rumahsane. Sing maringi sapa? Oh gampang lho wis. Ya wis, cuklumpuke mboke sik kecekel polisi sak wayah-wayah pura mboke. Sing ngurusi kowe iki. Nggih. Sing nebus nggih mboke nggih dhuwit-dhuwit ngeten iki tek ya. Lah nggih. Yo, sita-sita kadang-kadang campur sari es masuk. Sik. Eh kowe ngali ndok, kowe ngali priase ngali. Mari pandangane elek. Ngene minggat ning ngono lho. Cah lanang kok macak wedok kaya ngono. Masuk. Lagi training nggih, Mbok. Lha nyrimpet kabeh kok. Daleme pundi, Mbak? Jenak. Jenak Madiun mriko. Oh, jenak Patiyan to. Alah-alah. Pripun, Pak? Lah nggih niki, mbah niki wong tuane mboten ngakoni kok yen anake ngoten niki. Loh, alah. Piye, kowe entuk loro, Nduk? Lah Pak iki jare tek randang. Yo, lali. Kowe, Nduk. Lali janjine kandhane alasane. Mbak angel lho, Mbak. Lha nek montang manteng nanging. Putune. Dewi. Nggih, leres. Bayaran men sak gelem. Eh, mboten apa-apa, ning seneng lho. Pripun? Oh, mbok iki. Oh, nggih. Lah, leres ature pake. Ngibadah ki ora mung ning masjid ning rumah ibadah tok. Ngibadahi cah loro-loro ngene iki ya ganjarane ya akeh. Luwih akeh malahan. Klumpukke kena nggo. Lah nah, Nduk, alah-alah. Sing rada suwe engko ben kebak. Lah dalah. Hancur no. Yo, sekali lagi. Alah, anu gese lagune niki dirampung kene ngaten. Ya, bareng, Dok.
Janjane kowe nang ngendi? Gelagatmu lah saking pernake. Pisan kas, Dok. Nggih, napa, Mbok? Slendro genti. Oh, nggih. Gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Ayo. Nggih. Nggih, pendapatan nembe 350, kirang 150 cekap. Ah, butak. Gabung. Wedok ora apa-apa ning jogete lanang begagah. Lanang. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae tak go andom tresno. Tanpa bantal, tanpa kloso. Got abote kataman asmara. Mubeng kaya ngono mbak, mbak. Teh angel men di tetoke. Oh iya ya. Lah ngoten. Ngetutnya mbak kabeh. Nggih. Kudu saya nduk ya. Nah, ngomong Bu E. Kowe ning ndi? Di Borine jare. Kowe kono lho dhewe iki kok ora entuk garuk. Oh, wong tuwa gedek kuwi. Masuk. Gubuk kae nyimpen wadi nganti besok kalali. Gubuk kae kabeh crito waya wengi nganti gagah. Pripun? Alah niki pesen teng Jakarta mriko kok. Nggih. Mboten kleru. Padha kelase kalih sing di omah kok ya. Ha nggih, ya mung padha kula ngurusi bagian wandu ngoten mawon. Ya kowe dhewe kari dhewe. Catetan ya. Corong niki. Corong, Mbak. Nggih. Dem iki ya wedok ngono kok ya. Wedok ngono lanang. Ya ngono. Masuk catetan. Gotok lho, bapak emang rawuhnya mau. Oh, rapah sok. Anu mas Joko dikinding tenanan mas. Nah. Kubriah mbak, aja ditirun ngono kowe. Rupa rayu, suara raiso ngono kowe terus piye.
Untumu didandakno untu slonjer ngono kuwi angel nyate suarane. Ayo, rasa nyedak aku, rasa nginget iki. Wis golek dhewe kana. Nang gawa umplung kana 2000 ngono. Ya Dik ya, dirampungke. Setetang sajrone sawan, matur sembah nuwun ya mbak ya, ampun kapok. Alah, aku ya lagi ki tah waras melu cahedan ki ya. Sampun mbak, anu pak awet, kawontenan niki mangke sedap malam jam kalih wonten jenar. Mereka usum tebu tebang niki mangke to mriki. Ayo nduk foto karo manten sakelaron. Nggih niki. Nggih. Megaten ditipu coro panglipur konco-konco keluarga besar dari Sedap Malam. Tidak lupa dari keluarga Bogor nanti ada persembahan permintaan. Satu susu persembahan dipersilakan. Dari keluarga Bogor, ibu sini lagunya apa tadi? Temanten Baru dipersilakan. Mau sumbang suar bersama rekan-rekan Mekara Sri S Masuk Serigen dipersilakan. Monggo bu, sini bu. Pengantin baru untuk dipersembahkan bersama keluarga besar dari Bogor untuk suara masnya bersama Mekar Asri. Dipersilakan, habis itu nanti kita berkemas bersama keluarga besar beliau Ibu Suyati. Dipersilakan, ya Bu, sini dong, masih. Ya, terlebih dahulu saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.